Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ajmain. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Hakadha kaya iki akhoda amaro perintah nih ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun. Wah, langsung jebule perintah iki saking Allah Subhanahu wa taala. Ini nek carane wudu. Nah, ngono. Hakadha amaroni Rabbi. Wa takhlilan utawi nyila-nyilani bil asobi kelawan pira-pira driji. Nah, iki carane tutorial nyela-nyelani. Wa takhlilul asobi lan utawi nyela-nyelani wa takhlilan utawi nyela-nyelani bil asobi kelawan pira-pira driji iku min asfalil lihyati saking ngisore jenggot. Saking ngisore jenggot. Wow. Zakaro wis nutur sapa Imam Nawawi hu ing takhlil. Zakaro nutur sapa Imam Nawawi hu ing takhlil fi syarhil muhadzabi ing dalam syarah kitab muhadzab. Fi syarhil muhadzabi ing dalam syarah kitab muhadzab. Bahwa Imam Nawawi juga menerangkan tutorialnya di dalam syarah kitab muhadzab. Anis Sarokhsi saking kitab Sarokhsi. Waqala ngendika sinten Imam Nawawi. Istadalla yastadilu majhul yustadalu ten alab dalil lahu kedue takhlil apa bihadal hadisi ikilah hadis yang mana kemudian dari hadis ini diambil dan dimasukkan bahwa takhlilul lihyah itu termasuk kesunahan. Wa takhlilu asobihi lan sunah berikutnya adalah menyela-nyelai jari-jari tangan atau kaki. Wa takhlilu asobihi lan sunnah nyela-nyelani pira-pira drijine wong. Wa takhlilu asobihi lan sunnah nyela-nyelani pira-pira drijine wong. Alasane li hadisi laqait krana ana hadise lakit asabiki kang dingin. Fil mubalaghati ing dalem masalah nemen-nemeni. Nah, kemarin sudah dibahas kan? Masalah mubalaghah nemen-nemeni dalam berkumur-kumur dan istinsyak. Wa yadkhulu lan manjing atau mlebu fihi ing dalam takhlil kama kaya dene keterangan silai maqala kang wis ngendika sapa Imam Nawawi fit iki ing dalam kitab Daqaiq apa sing mlebu asabi'u yadaihi pira-pira driji tangan lorone wong. Asabi'u yadaihi pira-pira driji tangan lorone wong, warijlaihi lan sikil lorone wong. Juga termasuk dalam kategori atau pembahasan hadis tersebut yang menerangkan balaghah ya. Jari-jari tangan dan kaki juga termasuk. Wa fi raudhati lan iku tetep ing dalam kitab raudhah ka asliha kaya asline raudhah. Lam yadkur utawi redaksi lam yadkur ora nutur sapa jumhuru ulama jumhur ora nutur takhlila asobi ilyadaini ing nyela-nyelani pira-pira driji tangan loro. Takhlila asobi ilyadaini ing nyela-nyelani pira-pira driji tangan loro. Wastahabba lan nyunahake hu ing takhlil. Wastahabba lan nyunahake hu ing taklil sapa Ibnu Kajin Imam Ibnu Kajin. Wa fihi lan iku tetep ing dalem takhlilu asobi ilyadaini wa fihi lan iku tetep ing dalam takhlilu asobi ilyadaini hadisun utawi hadis hasana kang wis bagusi hu ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi ai wa huwa lan utawi hadis ai tegese wa huwa lan utawi hadis kama kaya dene keterangan silai maqala kang ngendika sapa Rafi'i Imam Rafi'i
Iku ma perkara silai marawa kang wis ngriwayatake sapa Ibnu Abbas ya Ibnu Abbas. Annahu temen sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sinten Kanjeng Nabi. Idza tawaddata ing dalem nalikane wudu sapa sira. Idza tawaddata ing dalem nalikane wudu sapa sira. Fakhallil mongko nyela-nyelanana sapa sira. Mongko nyela-nyelanana sapa sira nyela-nyelani asopi ayadaika ing pira-pira driji tangan loro sira. Asopi ayadaika ing pira-pira driji tangan loro sira. Warijlaika lan driji sikil loro sira. Nah, hadis yang diriwayatkan oleh Kanjeng Nabi dasar dari sunnah takhlil. Nah, Kanjeng Nabi memerintahkan ketika idza tawaddu'ta fakhallil asabi ayadak wa rijlaik. Ketika sampean berwudu, maka sela-selani teliti perkara-perkara yang ada di antara jari tangan dan jari kaki. Wa takhlilulan tutorial iki. Wa takhlilulan utawi carane nyela-nyelani. Wa takhlilulan utawi nyela-nyelani fil yadaini ing dalem tangan loro. Iku pitashbiki kelawan ngepurancang. Ngeten ngepurancang. Ya. Driji tengen mbok lebokke driji kiwa, mbok tangan kanan, jari tangan kanan dan jari tangan kiri saling melengkapi, saling memasukkan ke dalam jari sela-sela jari. Nah, sela-sela jari itu namanya ngepurancang. Bainahuma ing dalam antarane karo-karone yadaini. Bainahuma ing dalam antarane karo-karone yadaini. Wa firijlain lan ing dalam masalah sikil loro. Yo tangan nggih. Tangan cara nyela-nyelani dengan cara ngepurancang, bitashbik. Nah, memasukkan jari-jari ke dalam sela-sela jari. Wa firijlain lan ing dalam masalah sikil loro. Iku min ashafali asabi'i saking ngisore pira-pira driji. Saking ngisore pira-pira driji. Nyela-nyelanine nggo apa? Bihin siri yadihi kelawan jentik tangane wong. Bihin siri yadihi kelawan jentik tangan lorone wong al yusra kang kiwa. Jentik kiwane sampean, jentik tangan kiwane sampean, bahasa Indonesianya kelingking tangan kiri itu dimasukkan atau disela-selai ya bahasa nih. Kelingking tangan kiri ya fungsinya untuk menyela-nyelai sela-sela jari kaki, tapi bukan dari atas tapi dari bawah. Cara menyela-nyelainya dari bawah, dari bawah kaki. Biasanya kalau di Madinah atau di tempat-tempat masjid-masjid yang kota itu sudah ada tempat duduknya, wudunya sudah ada tempat duduknya. Jadi penak di situ. Sampean duduk, terus kemudian disela-selai menggunakan kelingking tangan kiri. Cara menyela-nyelainya bukan dari bawah ke atas, tapi dari atas ke bawah. Bismillah yaptati'u yaitu. Yaptati'u hale ngawiti sapa wong bihin siri rijli kelawan jentik sikil al yumna kang tengen. Wayaktimu lan ngakhirake sapa wong bihin siril yusra kelawan jentik kang kiwa. Jadi modelnya startnya sampai nyela-nyelani dari kelingking kaki kanan dan berakhir di kelingking kaki kiri, dan menyela-nyelainya menggunakan kelingking tangan kiri. Warwalan wis ngriwayatake sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi. Warwalan wis ngriwayatake sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi wa Daruqutni lan Imam Daruqutni bi isnadin kelawan sanad jayyidin kang bagus. Kama kaya dene keterangan silai maqala kang wis ngendika hu ing ma fi syarhil muhadzabi ing dalam syarah kitab Muhadzab Nawawi ya berarti. An Utsmana saking sahabat Utsman radhiyallahu an annahu temen setuhune Utsman iku tawaddo'a wudu sinten Utsman
annahu temen sedune Utsman iku tawadhu'a wudu sinten Utsman fa khallala nuli nyela-nyelani sapa Utsman fa khallala nuli nyela-nyelani sapa Utsman baina asabi'i qadamaihi ing dalem antarane pira-pira driji delamaan sikile Utsman ing dalem antarane pira-pira driji delamaan sikil lorone Utsman. Nah, waqala ngendika sapa Utsman, ra'aitu ningali sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ala hal ing agawe sinten Kanjeng Nabi kama fa'altu kaya oleh agawe sapa ingsun. Dalilnya hadisnya yang diriwayatkan yang bersumber dari sahabat Utsman bahwa sahabat Utsman itu berwudu. Sahabat Utsman berwudu, kemudian di dalam wudunya itu sahabat Utsman menyela-nyelai jari-jari kakinya. Nah, menyelai jari-jari kakinya seperti halnya perkara yang sudah dicontohkan tadi. Setelah itu sahabat Utsman berkata, "Kenapa saya melakukan ini?" Qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'ala kama fa'altu. Karena aku sendiri melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan ini sama seperti yang aku lakukan ketika berwudu. Nah, wadak dimul yumna lan sunah dinginake anggota kang tengen. Watak dimul yumna lan sunah dinginake anggota kang tengen. Sunah juga mendahulukan anggota yang kanan. Minal yadaini sangking tangan loro. Minal yadaini sangking tangan loro, warijlaini lan sikil loro. Alal yasari ngirekake ing atase anggota kang kiwa. Sunnah juga mendahulukan anggota yang kanan, baik itu mengusap kedua tangan atau mengusap kedua kaki, dan mengakhirkan anggota yang kiri. Berarti kanan dulu baru kiri. Nah, alasannya apa? Dalilnya apa? Di hadis Syaikhaini krono ana hadis Syaikhaini atau diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim. An Aisyah saking Aisyah. Rawi terbanyak Aisyah. An Aisyah saking, dan beliau adalah termasuk wanita tercerdas, daya ingatnya sangat kuat. Ya, daya ingatnya sangat kuat. An Aisyah saking Aisyah radhiyallahu anha, radhiya mugi-mugi ngridoni sapa Allah Gusti Allah anha saking Sayyidatina Aisyah. Qalat ngendika sinten Aisyah. Qalat ngendika sinten Aisyah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana iku yuhibbu demen sinten Kanjeng Nabi at-tayammuna ing dinginake anggota tengen. Mastata'a ing dalem sekirani kuwasa sinten Kanjeng Nabi fi sya'nihi ing dalem tingkahe Kanjeng Nabi. Fi sya'nihi ing dalem tingkahe Kanjeng Nabi kullihi yas kabehane tingkah fituhu rihi ing dalem sesucine Kanjeng Nabi watarot julihi lan jungkatane Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi itu ketika sisiran ke arah kanan. Watana ulihi lan sandalane Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi sandalan pun ya, Kanjeng Nabi ngagem sandal, itu yang dimasukkan kakinya ke dalam sandal kaki kanan terlebih dahulu. Ya. Intinya di sini Kanjeng Nabi itu ketika beliau mau melakukan perkara-perkara baik, beliau selalu mendahulukan anggota yang kanan. Nah, makanya kita biasanya kalau masuk masjid, masuk rumah, terus kemudian masuk kelas itu menggunakan anggota kanan. Terus kemudian kita makan juga menggunakan tangan kanan. Kita menulis menggunakan tangan kanan. Karena wujuhul khair atau arahnya kepada kebagusan. Nah, ketika arahnya kepada perkara yang tidak baik, atau misal kados bab istinja itu istighfar, perkara yang jijiki, seperti kita masuk ke dalam WC itu sunahkan menggunakan kaki terlebih dahulu. Ketika kita keluar dari bus itu juga menggunakan kaki kiri terlebih dahulu. Watarojulan utawi lafat tarojul. Watarojulan utawi lafat tarojul iku tasrihus sya'ri. Iku tasrihus sya'ri
nyisiri rambut, maknane nyisiri rambut. Iku tasrihus syari, maknane nyisiri rambut. Mau sing lafat tarojul iku maknane nyisiri rambut. Warwalan wis ngriwayatake sapa Abu Dawud Imam Abi Dawud wa ghairuhu lan saliyane Abu Dawud. An Abi Hurairah ta saking Abi Hurairah annahu temen sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sinten Kanjeng Nabi. Idza tawaddotum ing dalem nalikane wudu sapa sira kabeh. Idza tawaddotum ing dalem nalikane wudu sapa sira kabeh fabda'u mongko ngawitana sapa sira kabeh biyaminikum kelawan anggota tengen sira kabeh. Biyaminikum kelawan anggota tengen sira kabeh. Ada suatu dalil tambahan yang mana di sini diriwayatkan oleh Abu Hurairah sebuah hadis. Idza tawaddatum fabda'u biyaminikum. Ketika kalian semua berwudu, maka awalilah dengan menggunakan atau membasuh bagian anggota badan kanan terlebih dahulu. Fa'in qaddama mongko lamun dinginake sapa wong al yusra ing anggota kang kiwa. Nah, semua sebaliknya gimana? Hukumnya apa? Nah, fa'in qaddama mongko lamun dinginake sapa wong al yusra ing anggota kang kiwa, kuriha mongko den makruhake. Kuriha mongko den makruhake apa qaddamal yusra. Hukumnya makruh. Naso ngenas sinten Imam Syafi'i alaihi ing ngatasé kuriha fil ummi ing dalam kitab bahwa Imam Syafi'i pun juga mengenas hukum dari mendahulukan anggota kiri ya, itu hukumnya makruh di dalam kitab Amal kafanilan anapun utawi epek-epek loro wal khodani lan pipi loro wal adnani lan kuping loro iku fayutohironi nyucikake karone ya, baik kafan, khodan atau udun. Nah, bagaimana dengan kasus kedua telapak tangan, kedua pipi, kedua telinga? Nah, itu mensucikannya daf'atan kelawan saambalan wahidatan kang sepisan. Cukup dengan menggunakan satu kali basuhan, gak popo, gak usah kanan sik kiri sik, gak usah, gak popo. Ya, langsung bareng atau enggak? Maksudnya langsung bareng. Kiri main, kanan main. Nah, pipi juga seperti itu. Sampean basuh wajah kok kanan sih, kemudian kiri sih. Wah, ini orang ngerti carane mustakmal banyune. Karena kita tahu bahwa air mustakmal itu sebuah air yang sudah digunakan untuk bersuci fardu dan air sudah terpisah dari anggota wudu. Nah, beda nih sama sampean mengge muter tok. Muter. Nah, tapi telapak tangan ini saya nempel teng muka gak apa-apa, tapi nek kadung misah bar basuh kanan bar basuh bagian wajah bagian kanan terus mbok pisah ganti basuh bagian kiri itu enggak jadi ya. Yang bisa dibasuh sekali ya udah basuh sekali, seperti halnya kedua telapak tangan, terus pipi, terus kuping. Watu sanulan den sunahake apa albada atu ngawiti. Watu sanulan den sunahake apa albada atu ngawiti. Bi'aklal wajhi kelawan dhuwure wajah. Bi'aklal wajhi kelawan dhuwure wajah. Lil ittiba'i krana derek tindak lampah. Ittiba'i krana derek tindak lampah atau madhkuri kang den tutur. Al madhkuri kang den tutur fi syarhil muhadzabi ing dalam syarah kitab muhadzab. Anil Mawardi saking Imam Mawardi. Anil Mawardi saking Imam Mawardi. Wa italatu hurtihi itu ya. Wa italatu hurratihi. Wa italatu hurratihi. Tasydid. Lan sunnah dawaake lulang kang tipis. Oh itu wa italatu hurratihi lan sunnah dawaake wasuhan lan sunnah dawaake wasuhane wong wa tahjilihi lan sunnah dawaake wasuhan
tangan sikil. Nah kalau wau wasuhan yang seperti wajah. Nah sekarang tangan sikil. Kalau itolah kalau hurrah itu selain tangan dan kaki, kalau tajil itu tangan dan kaki. Wahiyalan utawi itolatul hurrah, wahiyalan utawi itolatul hurrah iku ghusluma baso perkara silema faqal wajibi kang tetep ing dalem sak dhuwure wajib minal wajhi saking wajah fil awali ing dalem pertama wa minal yadaini lan saking tangan loro warijlaini lan sikil loro fisani ing dalem kaping pindho. Maksudnya awal adalah itolatul hurrah dan sani adalah tahjil. Nah iku. Jadi sampai nih bahasa wajah atau bahasa main bahasa wajah terus disuwek-suwekno, disuwek-suwekno, diteliti sing gurung teles endi, digosok-gosok lumayan kan, lumayan bahan apa, kotoran-kotoran gulu-guluwe sampean ram wudu bersih bercahaya. Nah terus kemudian tidak hanya wajah tapi juga kedua tangan dan kedua kaki itu memang benar-benar diusap-usap, disuwek-suwekno, di rata-ratakno. Alasannya li hadis Syaikhaini krana ana hadis Imam Bukhari Muslim. Inna ummati temen sedune umat ingsun. Inna ummati temen sedune umat ingsun iku yud'auna. Iku yud'auna ngajak sapa umat yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Donga bisa ngajak bisa donga. Hurron ing mencorong. Hurron muhajjalina. Hurron hale mencorong wajai. Hurron hale mencorong wajai muhajjalina. Bismillahirrahmanirrahim. Hurra muhajjalina hale mencorong wajai min asaril wudu'i saking labete wudu. Nah itu yang saya ceritakan ya. Faman mengkau utawi sapane wong kuwi tato alamun kuwasa sapa man mingkum saking sira kabeh. Ayutila yen to ndawakake sapa man hurra tahu ing mukane man. Falyaf al mongko becik agawe sapa man. Nek memang sampean mampu untuk memperlama atau memanjangkan durasi jenengan mengusap wajah, maka lakukanlah. Wa hadisi muslimin lan krana hadis Imam Muslim antum al-hurru. Antum utawi sira kabeh iku al-hurru mencorong al-muhajjiluna tekang mencorong tangan lan sikile. Yaumal kiamati ing dalem dina kiamat min isbaghil wudu'i saking nyempurnakake wudu. Faman mongko utawi sapane wong iku istata'a lamun kuwasa sapa man mingkum saking sira kabeh fal yutil mongko becik ndawakna sapa sira hurratahu ing mencorong wajahe sira watah jilahu lan ing mencoronge si tangan sikil siro. Nah tadi hurrah itu efeknya nanti wajahnya sampean bercahaya. Tahjil itu nanti efeknya tangan dan kaki sampean itu bercahaya. Silon baso sapa wong fil hurrati ing dalem basuhane wajah. Sifat sof hata unuki ing lempit-lempitane gulu. Nah, lempit-lempitane gulu juga ini dibasuh. Ma'a muqaddamati roksi bareng sertane pira-pira ngarepe sirah. Ma'a muqaddamati roksi bareng sertane pira-pira ngarepe sirah. Wal muwalatu lan nuli-nuli. Wal muwalatu lan nuli-nuli. Sunnah juga berkesinambungan. Wa ujabalan majibake ha ing mualah apa al-qadimu qaul qadim. Wa ujabalan majibake apa ha ing mualah apa al-qadimu qaul qadim. Kalau di dalam kitab Fathul Qorib, wajib mualah itu dipraktekkan bagi orang-orang yang beser, ya, yang beser. Karena dikatakan fal mualatu wajibun ay syartun li sihhatil wudu fi haqqihi
taklilan lil hadas. Yang namanya mualah itu hukumnya wajib dan menjadi syarat wudu bagi orang yang memperpendek jangka waktu hadasnya atau orang yang sidik-sidik beseran. Bismillahirrahmanirrahim. Wahiyalan utawi mualah iku ayywalia yen to nuli-nuli sapa wong bainal a'dha'i ing dalem antarane pira-pira anggota fitat hiri ing dalem masalah sesuci bihaitsu la yajufa sehinggane yen to ora garing apa al awalu anggota kang pertama qabla syuru'i ing dalem sadurunge tumandang fisani ing dalem anggota kang kaping pindho ma'itidalil hawai bareng sertane sedenge hawa ma'itidalil hawai bareng sertane sedenge hawa wal miraji lan wal mizaji lan campurane adem panase awak. Mizaj itu suhu tubuh. Wal mizaji lan campurane adem panase awak. Kala ngendika fil kifayati ing dalam kitab kifayah wa yuqadiru lan den kira-kira ake apa al mamsuhu perkara kang den usap maghsulan ing perkara kang den basuh dalilul qadimi utawi dalil qadim iku hadis Abi Dawud hadis Abi Dawud annahu temen sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ro'ani ngalijenen Kanjeng Nabi rajulan ing wong lanang yusolli kang salat sapa rajul wa fi dhri qadamaihi lan iku tetep ing dalem jabane delamaane rajul lum atu qadri dirhami utawi gelemok kira-kira sak dirham. Ada sesuatu di dalam di atas kakinya sebuah perkara yang ukurannya kira-kira sak dirham. Lam yusib kang ora ngenani ha ing lumah apa almau banyu. Jadi ora roto ya, ora roto, jek ono garing sak koin sampean gede receh kae lho. Nah iku. Fa amarun li perintah sinten Kanjeng Nabi ayya ida yen to baleni sapa rajul awudu'a ing wudu. Kemudian Kanjeng Nabi ngertos. Wudune baleni iku urung rata kabeh, makane sampean ku sing rata ya. Sing rata wa salat awudu'a ing wudu wa salatalan salat. Yang dimaksud mualah di sini adalah sampean itu benar-benar membolak-balik ya, dikosok-kosok mualah antara tubuh satu dengan tubuh anggota wudu yang satu dengan anggota wudu yang lain itu berkesinambungan ya. Batasnya apa? Jangan sampai sampean itu mau melakukan anggota wudu yang kedua, wudu yang anggota badan yang pertama itu sudah kering. Harus masih basah keduanya. Kalau bisa, sunahnya itu seperti itu, ya. Sunahnya seperti itu. Jadi kalau bisa memang saat tempat diselesaikan. Ya, jangan sampai sampean mau pindah ke tangan tapi wajahnya sudah kering. Dalam kondisi normal. Waqala ngendika sapa Imam Nawawi fi Syarhil Muhadzab ing dalam syarah kitab Muhadzab. Innahu teman stune hadis iku dhaifun abas. Innahu teman stune hadis iku dhaifun abas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tarkul isti'anati
Wa tarkul isti'anati lan sunnah ninggal njaluk tulung. Wa tarkul isti'anati lan sunnah ninggal njaluk tulung. Kita disunahkan untuk tidak merepotkan orang lain. Karena pada hakikatnya ibadah itu adalah kembali ke diri kita sendiri sebagai bentuk pengabdian kita, karena kita adalah makhluk Allah. Wa ma khalaqnal jinna wal insa illa liya'budun. Tugas kita adalah ibadah, maka dari itu kita harus ibadah dengan semaksimal diri kita sendiri. Wa tarkul isti'anati lan ninggal njaluk tulung fisobi ing dalem masalah ngesokake banyu. Fisobi ing dalem masalah ngesokake banyu alaihi ing atase wong atau mutawaddi alaihi ing atase wong. Sunnah untuk ngesokke atau menyiram air ke anggota tubuh kita dengan mandiri, dengan sendiri, tidak perlu meminta bantuan orang lain. Li'annaha krono teman setuhune al-isti'anah. Li'annaha krono teman setuhune al-isti'anah iku tarofutun. Li'annaha krono teman setuhune isti'anah iku tarofutun enak-enakan. Iku tarofutun ya, tarofuhun. Iku tarofuhun enak-enakan. La taliku kang ora patut opo tarofuh. La taliku kang ora patut opo tarofuh bil muta'abbidi kelawan wong kang ibadah. Bil muta'abbidi kelawan wong kang ibadah. Disunahkan untuk meninggalkan dalam wudhu, sunnah untuk meninggalkan meminta tolong kepada orang lain untuk menyiramkan air ke tubuh kita. Alasannya apa? Karena tidak pantas, ya, tidak pantas bagi kita seorang yang beribadah malah tarofuh atau enak-enakan, disokke, diusapi. Nah, nggak ada usaha-usaha sama sekali. Adabnya ndak ada. Fahiya mongko utawi al isti'anah. Fahiya mongko utawi al isti'anah khilaful aula iku khilaful aula hukume. Iku khilaful aula hukum dari isti'anah, ya nek sampean nglakoni isti'anah njaluk tulung itu hukumnya khilaful aula atau kurang baik. Wakila lan den ucapake apa sengkil utawi hukume atau utawi isti'anah iku makruhatun dan makruhake. Menurut sebuah wakil hukum dari isti'anah fisobi hukumnya makruh. Wal isti'anatu utawi njaluk tulung. Wal isti'anatu utawi njaluk tulung fi ghuslil a'dha'i ing dalem basuh anggota. Fi ghuslil a'dha'i ing dalem basuh anggota iku makruhatun den makruhake. Iku makruhatun den makruhake qat'an kelawan pasti. Hukum meminta pertolongan dalam membasuh anggota, digosok-gosokke, diwasuh, iku hukumnya makruh secara pasti. Wa fi ihda'il ma'i. Wa fil ihda'il ma'i lan utawi wa fil ihda'il ma'i lan utawi isti'anah, nyimpen isti'anah ya, nyimpen isti'anah. Jadi wawunya ini ataf kepada lafadz isti'anah sebelumnya. Wal isti'anatu fi ghuslil a'dha'i makruhatun qat'an. Wal isti'anatu fi ihda'il ma'i. Nah niku. Wa fil ihda'il ma'i lan utawi isti'anah ing dalem nekaake banyu. Wa fi ihda'il ma'ilan utawi isti'anah ing dalem nekaake banyu iku la baksa ora ana jenise bahaya iku maujud. Iku la baksa ora ana jenise bahaya iku maujud biha kelawan isti'anah. Biha kelawan isti'anah. Tapi jika kita meminta tolong untuk mendatangkan air, untuk membawakan air, maka tidak ada bahaya sama sekali. Boleh-boleh saja.
Wala yuqalu lan ora den ucapake innaha temen stune isti'anah iku khilaful aula, hukume khilaful aula atau kurang baik. Ya boleh-boleh saja, bukan baik-baik saja. Wahai sukana lan sekirane ono ana iku lahu kedue wong. Wahai sukana lan sekirane ana iku lahu kedue wong apa udhrun udzur, fala ba'sa mongko ora ana jenise bahaya iku maujud bil isti'anati kelawan jaluk tulung mutlakon kelawan mutlak. Jika orang tersebut udzur, jika orang tersebut sakit, jika orang tersebut nggak punya tangan, jika orang tersebut kesusahan, maka fala ba'sa bil isti'anah, nggak apa-apa kita itu meminta tolong, menyiramkan air, membasuhkan dan lain-lain. Karena apa? Ada udzur mutlakon, secara mutlak nggak apa-apa. Watarkun nafdi lan ninggal ngipatake, bahasa Indonesianya itu mengibaskan. Watarkun nafdi lan ninggal ngipatake lil ma'i maring banyu. Sunnah juga kita tidak mengibaskan air. Alasannya apa? Li'annan nafdo krono temen setuhune ngipatake. Iku katabari koyok lebaran. Mina ibadati sangking ibadah. Seolah-olah berisyarat kita itu sudah selesai beribadah, padahal kita hendak mau mulai. Fahuwa mongko utawi hukume an-nafdi iku makruhun dan makruhake. Hukum dari kita mengipatkan atau mengibaskan air wudu itu hukumnya makruh. Berwudu mbok kipat-kipatake ngoten to, mbok ciprat-cipratake, mbok biasanya kan bocah-bocah iku wudu kemudian raine diusapi ke tangan terus dikipatke. Nah, itu hukumnya makruh. Padahal sampean tahu sendiri ya, setiap malaikat itu berada di tetesan-tetesan air wudhu kita, dan juga tetesan air wudhu kita itu mengangkat dosa-dosa kecil. Dan kita tahu bahwa ketika kita berwudhu dan masih ada airnya, idza lam yahdas, dan kita belum keadaan berhadas, yastaghfirunal malaikatu lahu, para malaikat memintakan ampunan kepada kita hatta idza lam yahdas, sehingga ketika kita itu belum sampai berhadas, dan juga dijaga oleh malaikat. Wakila lan den ucapake utawi hukume iku khilaful aula. Ana sing ngucapke hukum dari mengibaskan air wudu kurang baik. Warojihulan utawi kaul kang unggul fir raudhati ing dalam kitab Raudhah wa syarhil muhadzab lan syarah kitab muhadzab. Menurut suatu pendapat yang unggul yang mana berada di dalam kitab syarah muhadzab dan kitab ar-raudhah mengatakan innahu teman setuhune an-nafdu iku mubahun, wenang. Hukum yang ketiga ya, yang unggul di dalam kitab Raudhah dan Syarah Muhadzab mengatakan bahwa hukum dari mengibaskan air itu mubah atau boleh-boleh saja. Tarkuhu utawi ninggal nafdu wa fi'luhu lan nglakoni nafdu iku sawaun padha. Arep mbok lakoni, arep mbok kipatke, arep ora mbok kipatke, mau sampean kebaskan airnya, mau sampean cipratkan airnya atau enggak, itu sama saja karena hukumnya mubah. Ada 3 hukum ya, berarti ya, tadi ada makruh, ada khilaful aula, ada mubah. Wa kadalan iku kaya iki tarkun nafdi. Wa kadalan iku kaya iki tarkun nafdi. Nah, sama hukumnya dengan mengibaskan air. At-tansyifu utawi serbetan. At-tansyifu utawi serbetan atau anduan atau ngelap. Ya, atau ngelap. Sampai berwudu diusapi, berwudu dilapi nggo gombal. Nah, itu namanya tangsyif. Birraf'i kelawan den waca rafa. Ai tarkuhu tegese
ninggal at-tanshif. Ai tarkuhu tegese ninggal at-tanshif fil asohi ing dalem kaul kang asoh. Li annahu krana temen setune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'da ghuslihi ing dalem sakwise sirame Kanjeng Nabi. Ba'da ghuslihi ing dalem sirame Kanjeng Nabi minal jinabati saking siram jinabah atau mandi wajib. Iku atats nekani, iku atats khobarnya anna, iku atats nekani hu ing Kanjeng Nabi sapa Maimunatu Maimunah. Sapa Maimunatu Maimunah bil mingzili kelawan gowo sapu tangan atau anduk mungkin bahasanya ya. Kalau ya lap lah bahasanya. Bil mingzili kelawan gowo sapu tangan. Farodda nuli nolak sinten Kanjeng Nabi hu ing mingdil. Farodda nuli nolak sinten Kanjeng Nabi hu ing mingdil. Wa ja'alan dadekake sinten Kanjeng Nabi, wa ja'alan dadekake sinten Kanjeng Nabi, dadekake iku yaqulu ngendika sinten Kanjeng Nabi bil ma'i kelawan banyu. Hakadha yang fuduhu kaya mengkene ngipatake sinten Kanjeng Nabi hu ing ma'. Jadi Kanjeng Nabi itu pernah setelah beliau mandi, kemudian garwanya Siti Maimunah itu memberikan anduk, Kanjeng Nabi menolak. Katanya sama hukumnya dengan an-nafdu. Nah, rawang riwayatake hu ing hadis sapa Asy-Syekhani Imam Bukhari Muslim. Wasani lan utawi kang kaping pindho, qaul sani, ya, qaul yang kedua, iku tarkuhu utawi ninggal at-tanshif, iku tarkuhu utawi ninggal at-tanshif wa fi'luhu lan nglakoni at-tanshif iku sawaun podo, dalam arti mubah. Yang kedua mengatakan boleh-boleh saja, tidak ada efeknya. Qala ngendika sapa Imam Nawawi fi syarhi Muslimin ing dalam syarah kitab Muslim. Wa hadzalan utawi iki qaul sani, wa hadzalan utawi iki qaul sani huwa ya hadza iku alladzi perkara, iku alladzi perkara atau qaul sile alladzi nakhtaru kang milih sapa ingsun hu ing alladzi, nakhtaru kang milih sapa ingsun hu ing alladzi wa na'malulan ngamal sapa ingsun bihi kelawan alladzi, wa na'malulan ngamal sapa ingsun bihi kelawan alladzi. Imam Nawawi mengatakan di dalam syarah kitab Muslim, saya cenderung memilih qaul yang kedua, yakni lebih memilih ketika setelah wudu ya tak lapi. Nah, berarti pakainya yang sani. Sampeyan ajeng ngagem nek bar wudu dilapi nganggone sing qaul sani. Wasalisulan utawi qaul kang nomor 3, annahu temen stune tangsyif iku makruhun makruh. Annahu temen stune tangsyif iku makruhun makruh. Qaul yang ketiga mengatakan hukumnya makruh. Nah itu. Terus kemudian lanjut doa setelah wudu. Wa yaqulu lan sunnah ngucap sapa wong. Wa yaqulu lan sunnah ngucap sapa wong ba'dahu ing dalem sawise wudu. Wa yaqulu lan ngucap sunnah ngucap sapa wong atau sunnah donga sapa wong ba'dahu ing dalem sawise wudu. Rupane donga asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Asyhadu nyekseni sapa ingsun an ing temen sedune kelakuan iku la ilaha ora ana jenise pangeran kang hak den sembah iku maujud illallahu kejaba Allah wahdahu hale suwijine Allah. La syarika ora ana jenise sekutan iku maujud lahu kedue Allah. Wa asyhadu lan nyekseni sapa ingsun anna Muhammadan ing temen sedune Kanjeng Nabi Muhammad iku abduhu kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Dasar dianjurkannya kita berdoa karena ada hadis li hadisi muslimin krono hadise Imam Muslim. Rupane hadis man tawaddoa faqala asyhadu ila akhirih. Man utawi sapane wong iku tawaddoa lamun wudu sapa man faqala nuli ngucap sapa man. Faqala nuli ngucap sapa man asyhadu ing donga asyhadu ila akhirih tumeka maring akhire asyhadu. Ila akhirih tumeka maring akhire asyhadu. Futihat mongko den buka. Futihat mongko den buka lahu kedue man. Futihat mongko den buka lahu kedue man apa abwabul jannati, apa abwabul jannati pira-pira lawange swarga.
apa abwabul jannati pira-pira lawange swarga as-samaniyatu kang 8 yadkhulu hale mlebu sapa man yadkhulu hale mlebu sapa man min ayyima saking endi-endine abwabil jannah sya'a kang karep sapa man sya'a kang karep sapa man. Disunahkan membaca syahadat setelah wudu atau membaca doa asyhadu alla ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Nah niki diamalke berwudu sampean maos niki. Nah, dikatakan sebuah hadis man tawaddoa faqala asyhadu ila akhirih, barang siapa ketika ia selesai wudu kemudian berdoa asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh futihat lahu abwabul jannah as-samaniyah yadkhulu min ayyihi masya'a, maka Allah Subhanahu wa taala akan membukakan 8 pintu surga yang mana terserah sampean mau masuk dari pintu yang mana yang sampean kehendaki, arep masuk pintu sing nomor 3, nomor 4, nomor 6. Nah, setelah ke-8 pintu surga itu dibuka semuanya. Termasuk apa? Mendapatkan jaminan pintu nomor 2 itu kan orang yang melanggengkan wudu ya. Wong sing melanggengke wudu, melanggengke sholat jamaah, maka dia akan tergolong ke pintu nomor 2. Jadi ngeten iki kan ngeten modele. Kita beribadah seperti ini, ada dalil seperti ini, kita itu pesen dulu ya. Kita itu pesen dulu. Kita melakukan ibadah seperti halnya misal contoh sampean melaksanakan sholat jamaah. Sholat jamaah itu pahalanya seperti pahala selain 27 derajat, ada hadis Nabi yang mengatakan pahalanya seperti pahala haji dan umroh ya. Terus kemudian 1 rakaatnya orang yang sholat berjamaah akan dibangunkan istana di surga. 1 rakaatnya saja sampai dibangunkan istana di surga. Iya memang ketika sampean sholat jamaah dibangunkan istananya, tapi ingat itu belum finish. Sampean masih punya tugas untuk bagaimana nanti sampean ke sana. Tapi sudah dibangunkan, tapi kalau nggak dihuni kan sama saja dengan bangunan kosong. Nah makanya dari itu oke, kita beribadah, oke kita mendapatkan fadilah-fadilah pahala yang sangat banyak juga dipertimbangkan. Nah kayak seperti ini ya, kalau sampean baca syahadat setelah wudu, baca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu la syarikalah ila akhirih, sampean akan dibukakan pintu surga. Dibuka ketok pintu nih ya, sampean harus mlebu ning ndi lewat ndi iso, tapi sampean bagaimana caranya untuk ke surga? Tentunya dengan rahmat Allah. Bagaimana cara mendapatkan rahmat Allah? Kita ikhtiar harus takarub dengan Allah. Bagaimana kita nanti berusaha menjadi hamba yang baik kan ngoten. Terus kemudian ada tambahan doa, Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minat mutatahhirin. Kadang ada yang nambahi juga waj'alni min ibadikas sholihin. Nah, terus subhanakallah wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nah iki diamalke. Saya sudah pernah bilang bahwa kita mencari ilmu, al ilmu faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Orang ketika mencari ilmu itu memang hukumnya wajib ya. Dan puncak dari ilmu adalah mengamalkan, dan setelah kita mengamalkan konsekuensinya adalah mendapatkan pahala. Seperti halnya orang yang kerja, SD sekolah, SMP sekolah, SMA sekolah, kuliah sekolah. Kalau dia mengamalkan ilmunya dalam arti dia bekerja, maka dia akan mendapatkan gaji. Gaji dari apa? Gaji dari ia mengerjakan pekerjaannya itu dengan berlandaskan ilmu. Nah, sampean mondok, sampean sinau, ngaji kitab mahali, fikih dan lain-lain, sudah tahu ilmunya. Terus sampean nggak ngamalke, ya sama saja dengan sampean sekolah tinggi-tinggi tapi sampean nggak kerja. Mau dapat uang dari mana? Mau dapat pahala dari mana?
Ya, logikanya seperti itu. Maka dari itu kita punya ilmu, puncaknya adalah mengamalkan. Amal tanpa ilmu tidak bisa. Sama saja sampean bekerja tanpa adanya skill, tanpa adanya pengetahuan, maka pekerjaannya tidak akan jadi. Dan yang ada sampean nggak dapat gaji, malah sampean dipecat. Nah itu logikanya. Allahumma ij'alni minat tawabin. Allahumma du Gusti Allah. Wal aksarallahumma fit takwiri wasyadaya Allahumma fi qoridi. Ya, Allahumma itu maknanya duh Gusti Allah atau ya Allah. Ij'al mungkin dadi akan sinten tuani ing ingsun minat tawabina sanging pira-pira wong kang tobat. Ya Allah, semoga Engkau jadikan aku golongan-golongan orang yang bertaubat. Waj'al lan mungkin dadosaken sinten tuani ing ingsun minal mutatahhirina saking pira-pira wong kang suci. Ya Allah, dadosaken kula tiang-tiang ingkang suci. Nah, wis tobat suci. Ya kan? Orang berwudu itu kan mensucikan dua perkara, hadas dohir dan hadas batin. Dohir ya berarti kotoran-kotoran sampean, batin itu berarti penyakit-penyakit atau kotoran-kotoran hati, iri, dengki dan lain-lain, hasud. Nah itu makanya sering-sering wudu. Zata nambahi hu ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi. Zata nambahi hu ing donga sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi ala muslimin ing atase Imam Muslim. Kemudian Imam Tirmidzi menambahi doa subhanakallahumma bihamdik. Subhanaka moho suci panjenengan Allahumma do Gusti Allah. Wa bihamdika lan kelawan pujine panjenengan. Segala apapun, segala pujian yang engkau miliki. Nah, dengan segala pujian, dengan maha suci engkau ya Allah, dengan segala pujian yang engkau miliki. Nah, sampeyan sekelingan kula matur niku kan. Laf apa jenenge? Makna dari alhamdu. Alhamdu utawi kabehane puji batang perkara. Ya. Segala puji bagi Allah, baik Allah memuji dirinya sendiri, baik Allah memuji makhluknya, makhluknya memuji Allah, atau makhluknya memuji sama makhluk, itu semuanya hakikatnya punya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita itu cuma dititipi tok, ya, kita itu cuma dititipi tok. Sampean dipuji jadi wong pinter, sampean pinternya kan titipan. Kemudian dipuji, tapi kadang kita kok sombong dengan barang yang titipan. Kira-kira gimana secara logikanya gitu loh. Ya, sampean dititipi mobil, ya misalnya sampean dititipi mobil, dititipi terus wangi lunga, ya wangi lunga, sampean mobilnya mbok unggu, pamer ke. Nah izin kan, jane normalnya lo izin, ketahuan, nah kan gitu. Kita dititipi Allah sebuah nikmat, sebuah otak, sebuah tenaga, sebuah nikmat yang lain-lain, kesehatan, kita manfaatkan, ya kita syukuri, kita manfaatkan. Ketika dititipi barang, bagaimana agar barang tersebut menjadi berkah? Maksudnya berkah apa? Bisa menambahkan kebaikan-kebaikan kita. Karena apa? Mumpung titipan. Jadi harusnya kita dipuji, kita dihina, nggak tumbang dan nggak terbang, karena ini hanya titipan, ya kan gitu. Alhamdulillah, segala puji billahi kedua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dalam doa ini, subhanakallahumma maha suci engkau ya Allah, wa bihamdika dan dengan segala pujian yang engkau miliki. Asyhadu nyekseni sapa ingsun ing temen sedune kelakuan iku la ilaha, ora ana jeneng pangeran kang hak den sembah iku maujud illa anta kejaba panjenengan. Astaghfiru nyuwun ngapunten sapa ingsun. Astaghfiru nyuwun ngapura sapa ingsun ka ing panjenengan. Wa atubu lan tobat sapa ingsun ilaika dateng panjenengan. Wah, jenengan berwudu, ya jenengan berwudu. Wudu iku wis ngilangke hadas, kotoran zahir, kotoran batin, terus jenengan ndonga, bersaksi. Bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah dan bersaksi bahwa Nabi Muhammad itu utusan Allah. Wah, ini termasuk unsur iman. Iman salah satu adalah iman kepada Allah, yang kedua adalah iman kepada Rasul atau Nabi-Nabi Allah, kekasih Allah. Terus dongo, kita meminta, ya Allah, jadikan kula orang-orang tergolong orang-orang sing tobatin jenengan trimo. Lan dadosaken kula dan jadikanlah aku orang-orang yang suci ya Allah. Segala puji bagi Engkau dan maha suci Engkau dan segala pujian yang Engkau miliki. Saya bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selainmu ya Allah, dan saya meminta ampunan dan saya bertobat
hanya kepadamu, ampunilah aku ya Allah. Iku sampean ulang secara 5 kali bahkan lebih, ya, insya Allah akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita mengulang-ulang doa, ketika tidak diijabah kita ulang lagi. Ibarat kata sampean bertamu kepada orang, sampean ketuk 1 kali belum dibukakan, ketuk 2 kali belum dibukakan, istiqomahkanlah, ketuk berkali-kali, mesti wonge buka. Walaupun senajan kadang rotok muring-muring ya, tapi kan yang penting dibuka. Nah, gitu. Kita apa? Menguji apa benar-benar kita itu butuh Allah Subhanahu wa ta'ala atau enggak. Maksudnya kita sadar enggak bahwa kita itu makhluk yang dhaif, makhluk yang lemah, makhluk yang enggak ada apa-apanya, enggak bisa apa-apa kecuali dengan titipan-titipan Allah. Nah itu harusnya rasionalnya kita tahu bahwa kita makhluk yang lemah, kita minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal hakikatnya kan gini, laksana kita itu seperti di dunia itu seperti tamu undangan kondangan menikah, ya kan? Kita diciptakan, terus kemudian ikuti saja prosedurnya, ikuti saja prosedur di dunia. Kita harus beribadah dan lain. Insya Allah semua akan dicukupi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita kan nggak minta untuk hidup, kita kan juga nggak minta untuk meninggal, tapi memang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah menciptakan kita, terus kemudian Allah berpesan dari ayat tadi, wa ma khalaqnal jinna wal insa illa liya'budun, ya. Allah menciptakan manusia dan jin hanya untuk beribadah kepada Allah. Wes, semuanya insya Allah ditanggung Allah. Dunia yang membikin Allah, pikirannya membikin Allah, hati yang menggerakkan Allah. Tentunya secara logika kita minta juga kepada Allah, karena semuanya ini milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita minta uang kepada orang itu hanya sebagai wasilah, sebagai lantaran. Ketika Allah mengizini orang tersebut sebagai wasilah rizki, maka akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Li hadisil hakimi krono ono hadis saking Imam Hakim, wasohaha lan nyohehake sapa hakimu ing hadis. Rupane hadis man tawaddoa summa qala, man utawi sapane wong iku tawaddoa lamun wudu sapa man summa qala nuli ngucap sapa man, subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta ila akhirih, kutiba mongko den tulis apa wudu birikin ing dalam kertas. Nah ini rikin itu maknanya kertas, tapi kalau wong Jawa, wong kuno mbiyen iku maknane lulang kang tipis. Nah, iku maknane lulang kang tipis. Mungkin ya gambarane orang dulu itu kan kalau nulis itu ada yang nulis di papan kayu, ada yang nulis di tulang-tulang yang apa namanya? Yang tipis. Nah, saiki kan onone kertas. Nulis nang digo kertas, atau bahasanya adalah kayu yang tipis. Nah, kertas kan saka kayu. Birikin kelawan kertas. Summa tubi'a nuli den cap. Summa tubi'a nuli den cap apa rik. Summa tubi'a nuli den cap apa rik. Bitobain kelawan cap. Bitobain kelawan cap. Nah. Oh, terus walam yuksar lan ora den rusak, ora den pecahake, ora iso pecah apa rik ila yaumil kiamat, itu meka marang dina kiamat. Di sini dikatakan wong nek seumpama berwudu, orang kalau habis wudu membaca doa subhanakallah wa bihamdika la ilaha illa anta ila akhirih, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan menulis dirinya, akan menulis perbuatan wudunya di dalam sebuah kertas, kemudian kertas tersebut disahkan, distempel oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dicap. Nah, terus bukti dari cap itu, bukti dari kertas itu tidak akan bisa hancur sampai nanti di hari kiamat. Soalnya pesan tiket surga, ya, dicap sing ngecap langsung Gusti Allah, bebas sampean. Modalnya cuma maca subhanakallahumma. Yes. Soalnya ngertos al insan mahal khota wa nisyan. Jenenge menungso iku dosane akeh, kadang ya lalinan, tobaté wangel, ya. Mesti sampean arep tobat rasa-rasa. Bar tobat bisa tobat nglakoni neh. Nah iku. Dosane akeh, makanya ladang pahala kita, ladang perbuatan kita iming-imingnya juga gede barang, ya. Tapi sak gede-gedene dhewe kadang
tipisno meneh karo sing jenenge dosa. Wis ngoten niku isi ulang keluar masuk insyaallah diamalke nek saged diamalke. Qauluhu utawi pengendikane Kanjeng Nabi bilikin kelawan lafat rikin aifihi tegese iku tetep ing dalem rikin. Ya, yang dimaksud lafat rik itu ya mau kertas ditulis ning jero kertase. Wa tobi ulan utawi dawe Kanjeng Nabi lafat tobi toba'u iku bi fathil ba'i kelawan den waca fathah ba'i at-toba wakas rihalan den waca kasroh ba'i bisa dibaca at-toba bisa dibaca at-tobi. Iku al-khotamu cap, iku al-khotamu maknane cap. Wa makna lam yaksur ya tadi yuksar. Wa makna lam yuksar lan utai makna lam yuksar iku la yatatorroku, iku la yatatorroku ora tumeka ilaihi maring khotim ilahi maring khotam ilahi maring khotam apa ibtalun batalake. Yang dimaksud dari lam yuksar adalah cap tersebut tidak bisa hilang atau mau nggak mau kalau masih ada itu kertas tadi sebuah jaminan. Yang mana di sini dikatakan la yatatorroku ilahi ibtalun. Nggak ada yang bisa menghancurkan, nggak ada yang bisa membatalkan kertas itu. Wahadaftu lan buang sapa ingsun wahadaftu lan buang sapa ingsun doa al adoi ing dongane pira-pira anggota. Nah, jadi kan ada doa wudu, doa setelah wudu, ada doa ketika kita membasuh anggota. Jadi ya kemarin yang saya terangkan, ketika kita membasuh wajah ada doanya, ketika kita membasuh kedua tangan ada doanya, ketika kita membasuh kepala ada, nah itu. Tapi di sini dibuang. Nah, wahadaftu lan buang sapa ingsun di kitab Muharrar dibuang. Doa al adoi ing dongane pira-pira anggota al madhkura kang den tutur. Jadi sifate doa al madhkura kang den tutur fil Muharrar ing dalam kitab Muharrar. Wa huwa lan utawi donga. Nah, ini maksudnya yang di dalam kurung ini bukan mahalinya ya, tapi Minhajut Thalibin. Nah, kalau di dalam Minhajut Thalibin tidak dicantumkan doanya. Nah, tapi ini dimahali di sarahnya dicantumke. Wa huwa lan utawi doa iku ayakula yen to ngucap sapa wong inda ghustil wajhi ing dalem nalikane mbasuh wajah. Dongane Allahumma bayyid wajhi yauma tabayyat wujuh wa taswadu wujuh. Nah, manane Allahumma do Gusti Allah bayyid mugi-mugi madangake. Bayyid itu bayyidun maknane putih. Bayyid mugi-mugi madangake sinten panjenengan wajhi ing wajah ingsun yauma tabyaddu ing dalem dinane padang apa wujuhun pira-pira wajah wataswaddu lan peteng apa wujuhun pira-pira wajah. Saya pernah mengatakan bahwa nanti kita di padang mahsyar ada orang-orang yang bermuka gelap, ada orang-orang yang bercahaya. Bercahayanya itu karena asaril wudu atau karena bekas-bekas wudu. Kita berharap, kita berdoa, kita memesan kepada Allah Subhanahu wa taala pada saat kita membasuh wajah, setelah niat kemudian membasuh wajah lagi, kita berdoa, ya Allah, jadikanlah mukaku bercahaya, bersinar di hari di mana Engkau menjadikan orang-orang mukanya bersinar dan orang-orang lain mukanya tidak bersinar atau gelap. Nah, terus wa inda ghuslil yadi lan ing dalem nalikane basuh tangan al yumna kang tengen dungane apa Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Ya Allah, Allahumma do Gusti Allah a'ti
mugi paring sinten panjenengani ing ingsun kitabi ing catatan ingsun, paring biyamini kelawan tangan tengen ingsun. Ya Allah, jadi berikanlah aku buku catatan amalku dengan menggunakan tangan kananku. Wahasibni lan mugi ngisap sinten panjenengan ing ingsun. Wahasibni lan mugi ngisap menghisap sinten panjenengan ing ingsun hisaban kelawan hisab yasiron kang enteng, dan semoga engkau menghisapku dengan hisab yang ringan. Wa inda ghusl yatilan ing dalem nalikane basuh tangan al yusra kang kiwa dungane Allahumma la tu'tini, Allahumma do Gusti Allah la tu'ti mugi-mugi ora paring sinten panjenengani ing ingsun kitabi ing kitab ingsun bisimali kelawan tangan kiwa, wala min wara idhrilan ora saking burine geger ingsun. Wa inda mashir silan donga ing dalem nalikane ngusap sirah. Dongane apa? Allahumma harim. Nah, ini dibahas ya. Allahumma do Gusti Allah harim mugi ngaromaken sinten panjenengan sya'ri ing rambut ingsun wa basyari lan kulit ingsun alan nari ing ngatasé neraka. Atau bisa geni. Wa inda ghusli rijlaini lan ing dalem nalikane basuh sikil loro. Allahumma do Gusti Allah sabit mugi netepaken sinten tuan kodami ing delama ingsun ala sirati ing ngatasé dalan yauma tazilu ing dalem dinane kepleset ya, tazil zala kan maknane lingsir ya, lingsir kok kepleset. Yauma tazilu ing dalem dinane kepleset fihi ing dalem sirat apa al aqdamu pira-pira delaman. Yang dimaksud adalah siratal mustaqim. Sampeyan nek seumpama basuh kaki karo donga iki Allahumma sabbit qadami ala sirati yauma tazilu fihi al aqdam. Dicatat ya, dicatat doa-doa membasuh anggota wudu wajah iki. Bismillah diamalke mbok-mbokan dadi dalan. Soalnya nanti di akhirat kita bingung, kita nggak tahu kita mau minta tolong sama siapa. Sing ono ning akhirat iku dhewe cuma nggawa awak karo nggawa sangune dhewe Tapi nek misal sudah dikredit di dunia dengan doa-doa seperti ini ya. Ya Allah, mangke nek sumama kula teng siratal mustaqim, kula nyuwun kalih panjenengan delamaane kula dijaga lah mboten kepleset. Nah, kan jenengan istiqomah ke sehari 5 kali dalam berwudu dan lain-lain. Insyaallah kan wallahu a'lam. Saya niku langkung ngertos. Tapi apa salahnya kita sebagai manusia niku usaha dengan kemampuan kita. Daripada ora tau ndonga, ya kan? Wong wis dikai kesempatan malah ora tinggu. Nah, wazadalan nambahi ala dzalika ing atase mengkono-mengkono doa'u a'dha. Wazadalan nambahi ala dzalika ing atase mengkono-mengkono doa'u a'dha sapa ar-Rafi'i Imam Rafi'i fi syarhi ing dalam syarah inda mashil udunaini ing dalem nalikane ngusap kuping loro. Nah, tadi kan yang wajib-wajib tok ya. Sekarang Imam Rafi'i itu menambahkan sebuah doa anggota. Bahwa kan kuping belum disebut. Tapi dalam sebuah syarah Imam Rafi'i nambahi doa mengusap kedua telinga. Allahumma do Gusti Allah ij'al mungkin dadi akan sinten panjenengan ing ingsun minal ladzina saking wong akeh sirai alladzina yastami'una kang padha krungu sapa alladzina alqaula ing ucapan fayatsbi'una nuli padha manut sapa alladzina ahsanahu ing bagus-baguse qaul. Nah, iki nek cara wong engko nek sing sampean on absensi mlebu surga diundang krungu. Idla asla krona ora ana jenise asal iku maujud. Nah, ini alasannya. Alasan ini idla asla kembali ke dalam kurung yang tadi. Wa hadzaftu du'a al-a'dha.
di sini Kiai Musonef membuang doa membasuh anggota. Alasannya apa? Itla aslalahu, karena tidak ada dalilnya. Nah, mengatakannya seperti itu. Itla asla krona ora ana jenise asal iku maujud lahu kedue doa. Lahu kedue doa. Kadza kaya iki itla asla. Kadza kaya iki itla asla kala ngendika sapa Imam Nawawi fir Raudhati ing dalam kitab Raudhah wa syarhil muhadzab lan syarah muhadzab ailam yaji tegese ora teko fihi ing dalam doa apa syai'un suwiji-wiji fihi ing dalam doa apa syai'un suwiji-wiji anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kama qala kaya oleh ngucap sapa Imam Nawawi fil Adhkari ing dalam kitab Adhkar wa tangkih lan kitab tangkih, mengatakan bahwa tidak ada dalilnya sama sekali karena Imam Nawawi mengatakan di dalam kitab Raudhah dan syarah muhadzabnya Nabi tidak memerintahkan itu. Nah, seperti ia kutip dalam kitabnya juga Adhkar sama kitab tangkih. Wa Rafi'i lan utawi Imam Rafi'i. Nah, ini berbeda pendapat ya. Wa Rafi'i lan utawi Imam Rafi'i ku kala ngendika sapa Imam Rafi'i. Waroda kelaku bihi kelawan doa. Apa al asaru piro-piro kalami atau ucapane sahabat. Anis salafis solihin saking golongan salafus solih. Imam Nawawi mengatakan doa ini ada dasarnya. Kenapa? Karena doa ini adalah tradisi dari ulama dari sahabat-sahabat Kanjeng Nabi yang bergolong salafus solih. Tentunya sahabat-sahabat Nabi pun ikut fi'lun Nabi, ittiba pada Nabi atau derek tindak lampai Kanjeng Nabi. Wafatalan pot wafatan apa wafaatan itu wafatalan pot huma ing karo-karone Rafi'i lan Nawawi apa annahu temen setuhune doaul a'dha apa annahu temen setuhune doaul a'dha iku ruwiya den riwayatake apa a'dha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam min turukin saking pira-pira dalan fi tarikh Ibnu Hibban saking tarihe Imam Ibnu Hibban wa ghairihi lan saliyane Ibnu Hibban wa ing kana lan senajan ana apa turuk ana iku dhaifatan apes lil amali krana amal bil hadisi kelawan hadis ad-dhaifi kang apes fi fadhail amali ing dalem keutamaane pira-pira ngamal. Kemudian mencari jalan tengah bahwasanya sebenarnya hadis itu diriwayatkan oleh Kanjeng Nabi yang mana dicatat penelusuran riwayatnya itu dari tarikh ya, atau sejarahnya Imam Ibnu Hibban, kitab tarikhnya Imam Ibnu Hibban dan teman-temannya. Walaupun status hadis tersebut adalah dhaif, tapi untuk fadhailul a'mal kita mengamalkan hadis-hadis dhaif itu diperbolehkan. Ya, kadang ada yang orang ngomong dhaif, terus kemudian apa jane wis gak ngamalke, ya kan? Dhaif pisan. Angger ngomong tok. Kalau kita masih bisa berbuat baik, masih punya kesempatan untuk berbuat baik, lakukan ya. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.